tidak berbu. Dengku le tangan dengku yang wingon wingon bau dur sikil iki. Kecepet, Pak. Kondisi. Mak elus anak ae. Jadi carane? Iki yo wis jek anu kae kok. Iki wis anu kae. Mbak. Mbak. Turung tuku meneh. Ya gak anu kae. Ya ora ana apa-apa ngene iki. Arep metu. Gak tuku lho ya. Tutup lah. Anu carane matane ditutup. Tutup aku kuping ngono lho. Kuping ngono. Nah, aku pengen ngono, pengen ngono nah. Iya, ngono. Terus ya. Terus angneke didengung nganggo iki. Kan posisine mesti mujurene to. Biasane nek kidul. Matane tutup anggo kuwi. Ya kuwi to. Matane tutup. Tutup, heeh, nek dilus-lus ngono dhisik kan menang ae. Menang ngono ae. Paling ngono. Jambu. Matane ono sik anomu kuwi. Pasti di kamera. Ora apa-apa, kok dadi. Kira-kira lho, kan kok diedit lho, ora apa-apa lho. Ora klambine apa ya? Ora, kok di ora dipotong, ora dirbokne. Diedit iki ora langsung diupload kok ngene. Ora nek. Aku jalu kan jikur di YouTube aku nang ae. Aku dhisik nyetak. Main-main karo aku jereng ngono. Men gerak ngono lho. Dilus-lus. Nah, ngono tau wis ngono to. Aja oleh sikile aja oleh anu. Ngono. Terus ngono, terus ngono. Ora dibisa. Kene diteng kene. Lah iki nek ora masalah-masalah. Oh, ora masalah kan ana gun awang-awang ora apa-apa. Terus terus terus. Kan gua mau ngajak-ngajak ngono. Oh, dielus-elus ngene iki terus. Heeh, ngono. Jadi gua lu terima ngono. Iku nengko kene. Wis ngono. Ya durung tak lulus. Ora tekan, Dun. Ye. Yeah. Oh, duwi. Tapi kan kene nek kayu ne. Ganjel. Iki ganjel nek kayu. Pas kene iki to, kene. Iya. Dadi nurute koyo ngene. Lah nek wedhus ngono kuwi, ya dari tutupi tak ngentone kan wis merem. Oh, koyo ngene iki. Heeh, wis meneng ae kuwi kan wis meneng ae. Oh, iya. Gusti Allah, jebulane. Cup. Kayak nangis di cup. Gampang ternyata menidurkan kambing. Walah. Kuwi kan engko tangi. Wah, tenan. Wis posisi ngono ta? Heeh. Dhewe, tapi iki sing tengen iki tendengku sing kuku. Sing kuat. Kuat ya kan neken. Lah iki lus-lus ngono iki meneng. Meneng turu. Ya, Mbak Ses, Mbak. Kene mau begulung. Kan tangane ku pangan sih ya terasa tau. Adikku pas belah 5 itu kan dhewe kan. Yang to ae. Cari ae. Ayo coba sisi. Yo. Ora iso ngletakne. Ora iso ngletakne. Iso dhisik aku dhewe iso. Ora iso. Ya tak lebih encung ngono ya. Ben ngono ra urus wong letong engkek keruk iki kabeh. Ora iso. Di tangan ini wong gocek iki to neng. Sing kita le ini gede iki, Mas. Jenenge apa? Tektor ya Allah mbleh kambing. Lha kowe nek pas anak kurban ngono kae mbleh tektor rene. Ndelok wong mbleh wong darah adiku kuwi. Lha kowe payu ra duga. Kudu dikira iki tak ngono kuwi pinter-pinter. Mbleh iki. Reaction lho, kono reaction. Ora iso wong iki mburi sik anu kok ora iso. Belajar menidurkan kambing. Tidak bisa. Iki wis tak pola nang to. Anak kabeh piye? Engkat piye lho. Masa lali. Cepet ya. Lanang karo wedok. Dilit to kuwi ora ngkat SW. Ya lah wong laki. Kuwi kene susah sih. Susah sih. Aku tak ada rene sih sis lo. Kak nu kan wis sing. Lu bisa aku nurut nek gampang e rapi cek cilik lo. Dari cek cilik wong. Wong suwe. Iya. Oke. Lo
Ora nek tak ngene wong. Iki ngendhamane iki. Matus. Ya, matus ngrasa. Papa, sapi apa? Ora mati sapi, ngetan rono Ardan. Mau ke piye ta Mas nurokne, Mas? Digocek sikile sik. Digocek sikile ambruk. Kae wangi. Yo. Ayo Il, kowe Il. Mama apa aku? Ya. Wih, aku mulai makanan. Turunan sih pak, turunan sih. Tapi tante lihat. Aku ya, aku sih aku. Malah nu, malah ben kita, kau tiga settingan. Nah, ini Ma'il pintar. Oh, Ma'il. Rata jalan keren ya, rata keren ini kalian itu masalah kan kayak gini tuh. Iya, kucing si kilas si singisal loh ses. Lah, nak motor rata tutup ya, rata turu. Oh, iya. Iya lah, ngasih mana? Awat. Nah, ngono angkatan munggah rek. Dun angkatan munggah sik. Ya ngono. Kek wis sikile unggah sik lho, sing sing ngisor lho ya kuwi. Nah. Posisine. Kek celas dun, celas dun. Ngono. Kowe rada ngidul lho, rada ngetakno, kowe rada ngetakno. Motone aja nganti mlok, lek mlek tangi kok. Nah, iki dikapakne, Bra. Jadi anu kelas sik, anu kek lho sing jare ya. Petang ya lho. Sing tak lho sik. Ini ki sampai turu. Ya sementara menang main, sementara menang main orang kan masalah. Oh, Nina Bobo, Nina Bobo. Kalau tidak Bobo. Tengku lihat kan, tengku yang wingon wingon bau tur sikil. Kan posisi kasih tahu kan, gue neng ngamang ngamang kecil. Iki tengku lihat nengkai nasi cici. Iya, nengku nunggu. Iseng cici. Ya ning kene lho rasuk rene. Pendengku. Rasuk ora, yo rasuk rene lho sungkem kita. Nah, ngono kan posisi arep mbleh kan dadak. Nah. Sampai turu. Sing sing kukuh sing tengen kae, menojo nganti tangi. Ngono. Ben turu. Ya kene karo congor lho sis, nek tangane tengen iki. Tangi iki wae. Ngene. Ora ket mburi kok. Ket ket. Ngene. Ya lah, ket kene lho. Malas tangi. Ket kecongor dhuwur kene lho. Nah, yo ngono. Nah, tak cekel sak congore. Ngene iki. Heeh, iya. Eh, mata nih ketok kayak, nggak nih melek tangi. Oh, no. Iya. Kau nasi virus loh sih. Nah, nggak pas pas menang aja, nggak kan pas posisi kini mah apa nih sana gitu. Ya, iya, tak tengah nih nggak gitu, langsung ses pisan nggak nih orang tangi. Terus kene, kene kene, iki sorry sorry gitu, sorja ngoncak, jakun kan? Iya loh, nggak sanding uang gitu, ini sorja uang. Iki? Tidak sensitif. Iki kan sorja kun. Mudun. Nah, ya enak sing medun ya. Enak sing buahnya aku seneng mudun. Wedi aku nak munggah. Udah. Ayo bangun yo, bangun. Alhamdulillah. Lah sing gampange kaya ngono. Ya Allah, mampu ledok. Aku belajar, Bang. Aduh, tadi teman-teman aku habis belajar jadi praktek cara menyembelih kambing. Jadi aku benar-benar bisa menidurkan kambing, ternyata gampang banget teman-teman. Jadi tinggal dielus-elus aja itu perutnya, kambing itu bisa tidur dengan nyenyak. Nggak usah pakai obat tidur, nggak usah pakai obat tidur, tinggal dielus-elus aja udah tidur. Oke, dah dulu ya teman-teman, sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya. Dadah!